Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nabiyyuna sayyidina wa mursalina Muhammadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala quwwati illa billahi aliyil azim. Amma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Gus Aan mawon nggih. Terus panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Pak PLT Sekda. Dumateng Bapak Forkombinca, ada dinas terkait, ada Pak Purwono. Tinggal kalau hormati ubi Bapak-bapak Kepala Desa Sekecamatan Lasem Soho Boteng Katalempen Panjenen pun pimpinan utawi ketua LKJB Bapak Gondrong Soho Purwono Kakung Sumulut Rilasangah Waktu yang kantan saya kalau hormati amargi wekdalipun kalau ingkang sampun kadhawuhaken dhumateng kulawan panjenengan sami saking panjenengan Bapak Wakil Bupati nggih sekedhik wonten sokipun terkait kalih kawontenan dinten menika. Insyaallah kanthi doa restu kulawan panjenengan sami pepanggihan kulawan panjenengan sami manggih rahayu wilujeng wonten alam setunggal punapa-punapa. Sekedhik kala wau Kak aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Gondrong bilih wonten ing rekendan dalu menika kalau minangka kesampiran janipun kok kula to anu Pak jane ngaten kula Endo jane Jolo Endo tapi mboten das menapa menika sur sampun dados dawuhipun mugi-mugi cuplikan sejarah dumadining Lasem mangke ingkang kawula aturaken kalau kados panjenenganipun Gus Aan niku bersumber dari apa nggih menika sekedhik kawula badhe matur dumateng terkait kali hal menika dadi kenapa kok Lasem dilahirkan di 21 Juni wonten ing mangsa pendidik semua tetap tidak hanya asal bicara atau asal comot saja tidak jadi wonten ing Lasem menika kulolan panjenengan sami katilarang wonten tiga paugeran utawi buku kitab ingkang sampun di yoso kalih leluhur kula lan panjenengan sami. Ingkang sepindah menika wonten sejarah kawitane wong Jawa lan wong Kanung. Menika ingkang sampun pun serat panjenenganipun Eyang Guru. Kalajengaken wonten ing carita sejarah Lasem ingkang dipun rakit ingkang dipun upeni saking rontal kocap-kacir kala wau saking panjenenganipun Raden Panji Kamsah dados wonten silsilah ingkang dipun pundhut supados sedaya kala saged makempal sehingga dadosaken peganganipun kula lan panjenengan sami menapa dados warga Lasem. Ingkang pungkasan inggih Sabdo Bodro Sakti. Ingkang sampun kula lan panjenengan sami mangertosi bilih beliau-beliau termasuk leluhur-leluhur yang pernah hadir untuk bisa memimpin wonten ing Kadipaten Lasem bahkan pada waktu mulai dewi itu adalah kerajaan Lasem atau Raja Tegian. Langsung ke wolo mboten ngedalaken wekdal kang kathah bilih wong Kanung menika gadah kabiasan utawi dados tani gotek lan tani pokok wertosipun tani gotek menika piyambakipun boten sah nandur cekap ngunduh wonten ing alas salebeting arga soko menika sampun nyekapi kangge gesang bebrayan tani pokok nanemipun nggih kacang-kacangan kalih telo menika sampun dadosaken guyub rukun kalih mandhapipun para tani utawi warga Kanung ingkang sengkan saking gunung ingkang sampun aturaken panjenenganipun Mas Gondrong kala wau. Menika dados cetanipun sak sampunipun makempal wonten ing tlatah Kranggan panjenenganipun Mpu Widya Bodro menika kaangkat kala wau ingkang sampun dipun aturaken wiwitan saking panjenenganipun saderengipun dipun angkat dados ronggo dadi ronggo atau Mpu Widya Bodro menika
Kiweluk menika kakak beradik ingkang Kiweluk wonten mriki ingkang Kiwegik wonten daerah Tegalombo. Menika saderengipun lasem dipun dadosaken lasem jalaran panjenenganipun Mpu Widyabadra menika yasa nenggani utawi semula bukanipun Banjar Karanggan menika ingkang dipun agengaken utawi saderengipun dados kutha. Rikala semanten panjenenganipun Mpu Widyabadra saged guyub rukun tetanen sinambi pados kula wonten ing wilayah Desa Sumbergerang ingkang samangke menika criyosipun kathah wulanipun kathah toyanipun ingkang samangke kados pundi mboten mangertos nggih. Niki sejarah ingkang dipun pundhut saking sejarah kawitane wong Jawa lan wong Kanung. Wonten ing Kranggan kala wau mboten suwe kayasa kutha Lasem ingkang sampun pun aturaken panjenengan Ki Dalang Gondrong Ki Bojo Puji Sutarsono kala wau nuli dipun sengkaken bilih tanggal 21 wulanipun Juni 1882 kalih kanthi pahargan gedhen Mpu Widyabadra yasa kutha Lasem ingkang dipun Candra Sengkala nggih kula wau ingkang sampun dipun yektosaken wonten ing Candra Sengkala nak itunganipun kenapa kok dibalik menika nggih ngangge aturan ngangge rumusan tunggale Sirnawa Kertaning Bumi dadi diwaos mboten keng ngajeng tapi saking wingking dadi gembuling akarya gumbuling manggolo niku nek diwaoskan berarti janipun sekawan kosong walu tapi amargi basa menika dipun walik dados 800 sekawan utawi wonten ing taun 880 kalih Masehi menika dipun wastani utawi dipun wontenaken pahargyan dipun peringati diwastani kutha Lasem mundhut saking satunggaling dedaharan nunjih buah kamala menawi buah kamala menika kenging diwastani rasane legi kecut gegambaran pun kados asem londo niku sing dawuh para sepuh kawula namung nirakaken. Lajeng Bekasem menika menapa? Bekasem menika satunggale nak model sakniki sebuah khas utawi kuliner yang menjadi khas kekhasan pada waktu itu sudah menjadi makanan yang sangat luar biasa. Bekasem menika iwak-iwakan saking rawa kala wau mengke ditumpuki kalih sego jagung diparingi ulam malih ditumpuki sego jagung niku sampe dibacem wonten ing kendhil utawi wonten ing klenthing menika laminipun ngantos gangsal dinten. Saestu menika tetep dados fermentasi. Ambune mungkin nggih boten kantenan. Tapi nak pun dipun damel botok utawi urat dicampur kalih kambil nom nggih dipun bumboni dibotok menika dados Bekasem. Dados makanan kuliner yang pada waktu itu yang diambil menjadi kota Lasem Kamala kalih Bekasem Lasem menika ingkang sampun kawedar panjenenganipun Ki Weluk ingkang kasengkaken dados Rangga Widyabadra nunjih panjenenganipun Mpu Widyabadra saged dados kawunan dumateng kula lan panjenengan sami peringetan dumateng kula lan panjenengan sami bilih leluhur kula lan panjenengan sami menika sampun damel sesuatu yang sangat luar biasa. Kula lan panjenengan sami ingkang sak mangke kala ingkang dawuhke Pak Dalang numpangi bumine ngombe banyune ngrasake rasane ampun ngantos kelangan rasa kula lan panjenengan sami
monggo sesarengan menika kedados sesantinipun mugi rahayu ingkang sami pinanggih lasem saged boten wonten alangan punapa-punapa pinaringan gesang beberean kanthi rahayu lajeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Mengkaten saking kula bila wonten tutur kata kawula ingkang boten berkenan di hati panjenengan sami kalau namung saged nyampaiaken bilih sedaya tetep nganggi dasar boten asal comot menika wonten ing bab 5 utawi pupuh 5 saking kitabipun kawitane sengkan kawitane wong Jawa lan Kanung. Niki aneh mleh. Sudah beberapa bulan disuarakan oleh radio kabupaten lain tapi tidak menggunakan kata Kanung. Yang digunakan yang disampaikan niku wae sing dicuplek di setel tawal. Niku radio Bojonegoro. Mengke nek pun dipek wong liya agek kapiran. Niki salah satu yang harus kita ingat. Maka itu ini juga tidak menutup kemungkinan harapan kami sebagai dari akan pelestari menika berharap untuk tambahan nilai pelajaran atau pengatuan dari sekolah yang mulai dini itu perlu kita sampaikan kepada mereka khususnya wong lasem SD SMP SMA wonten lasem menika tidak menutup kemungkinan itu harus kita masukkan kepada mereka karena itu menjadi rohnya wong Jawa lan wong Kanung wiwitane wong Jawa lan Kanung mengke nek pun kadung di akoni tiyang kabupaten liya nembe gembar-gembar ngaten nggih iki ben ampun ngantos kedadosan kados mangkaten semanten ingkang sanget kula aturaken Gus nuwun pangapunten bila wonten tutur kata benten perkenan di hati panjenengan sami kalau nyuwun agung sebentar bang sami lan kanthi pangajap pepagian kula lan panjenengan sami wong dalu menika Allah tansah paring berkah ridho saged wilujeng boten wonten alangan punapa-punapa senajan wonten ing mangsa pandemi kados mekaten. Mekaten kareng lepung punya agung sebentar bang sami kula akhir wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.